Tembang macapat wajib, gambuh laras pelok patut barang. Samangkating son tutur, sembah catur, supaya lumuntur, dihin raga, cipta jiwa rasa kaki. Ing kono lamun tinemu tandha nugrahaning manon. Tembang macapat pilihan kinanti Laslendra Pathet Sanga. Padha gulangan ing kalbu ing sasmita amrih lantip, aja pijer mangan nendra kaprawiran den kaesti pesunan sarira